Damai duwe kerja. Gue sebalik karo Pak Im gonceng daripada aku wedi-wedi. Numpake lagi lho. Aduh, aduh. Menggo iki nyuwun klen ya. Janda. Iki nek nggih belajar iki. Pak Im malih. Oh. Lho kan. Menggo kudu nuwun ya. Nering-nering arepe malih. Lah ya. Kaya apa tangannya kudu nuwun nek ngono lho. Makane aku kok rada gimana gitu. Iya jeloblok kabeh. Jeloblok kabeh iki. Nah. Lho kan, neklek ya. Neklek banget Pak. Neklek banget. Gak jelas. Oh, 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 oh. Nomor. Orang kopling. Ya. Orang. Weh, numpak ra. Aku video kan rono mari ngono. Kon videone Pak Seto. Aku wedi ya. Masa kowe numpak? Ya wes. Teng-teng ini. Oh. Ini tanggalnya aku. Aku tak gawane. Oh iya. Wes delokan jebrot kabeh iki. Loh. Loh, urung. Iku mau wong loro iku. Lho, ra iku yo anu Mir. Ojo aku syutingan. Oh, ngono. Iki kan oh. Oh, masuk. Oh, bokong belajaran libat. Bacaan liwat. Oh, lek telu anteng. Wes sitok jondel-jondel. Yuhu. Numpak apa Mir? Syutingan iki tumpakane apa iki? Berkelok-kelok kita. Ot. Ra dolanan rugi no ya. Ot. Ngono. Kurang ajar iki. Ot. Iki sepilen montore tangki iki. Oh, numpak apa? Pak Ibu tak remet-remet tau
Aku apa belok, arep belok. Jancuk. Aja. Cah-cah wis syutingan cah kucing-kucing. Lho kucing. Lho kaya mau goreng antara penak kuwi yo. Masa apa penak kuwi yo. Wing. Kuwi nggak nyantike nggih bunter pojokan kuwi kena diwalik lho Mir. Lah yo. Syutingan dalan kae. Yo. Arep cah gabuk-gabuk numpak trail kayak. Et. Kita belajar. Lek nang kene kok duwe plok lan. Iya, jelas. Tak lewatkan di sini aja ya. Iya. Nah, rada bisa kan gue? Halo, ya loh. Rada bisa gue. Gue lo ala ala ala. Ala ala ala. Ala ala ala, orang belajaran liwat. Ala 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 ala. Muternya piye? Yuk, muter, yuk. Aduh. Wah, ini belayar ayo. Ot. Nyewa ya toh. Nyewa lho iki. Pak kira. Telak we lu. Piye tadi? Jebol. Iya, Helen lewer. Kowe pengen Pak dhewe ora?